Bahane wis entek are tutul. Ya Allah. Alhamdulillah sampun ketinggal rawuh nggih. Nggih. Monggo sholawatan kalih ngrantos Kiai nggih. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hauli minan ahwali mutahimin ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karamin. Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Para bapak ibu ingkang kawula hormati, napa ingkang kawula aturaken enten kirang langkungipun nyuwun agunge pangapunten nggih. Kula ya rada heran tapi kula nggih sabar mawon nggih. Sabare napa wong kula ngomong kait mang sampai kuwesel barang kerawuan Yai Anwar Zahid mulai setoko kono kula pun mboten direken are. Ya Allah. Dumeh Kiai Anwar Zahid ganteng ae rek. Kiai Anwar Zahid niku liwat dugi ngriko rasane kaya kudu nyedhek kaya kudu nyowel ae rupane. Gemes. Ibu bapak ingkang kawula hormati niki Yai sampun rawuh niki Yai temenanan nggih. Saestu nggih. Rasane lek panjenengan kudu nyowel mangke kula wakili mawon nggih. Enten kirang langkungipun nyuwun agunge pangapunten kula akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Makaten kala wau tausiah ingkang sampun dipun aturaken. Hadirin Bapak Ibu ingkang minulya kagem acara salajengipun inggih punika acara ingkang kita rantos mulai enjang kala wau. Mila tibalah saatnya inggih punika mau'izah hasanah yang insyaallah badhe kasampaiaken dening panjenenganipun Al Mukarram Kiai Haji Anwar Zahid. Pada beliau waktu dan tempat disilahkan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Alladzi an'ama alaina wa hada. Walladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah
Rabbul Aradina was Samawatil Ula, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Nabiyul Mustafa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-mujtaba wal muqtafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'd. Sadat al-habaib al-a'izza wal fudala wa bimuqaddamihim Fadilatil Habib Hamid bin Muhsin Maula Dawilah, Habib Hamid bin Salim nggih, Fadilatil Habib Hamid bin Salim Maula Dawilah, Fadilatil Habib Abdullah bin Aqil, dan para habaib yang mohon maaf tidak bisa saya sebut asmanya satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat dan ta'zim saya kepada beliau-beliau semuanya. Matta'anallah bituli hayatihim wa nafa'anallah bi'ulumihim wa adamallah karamahum fid dini wad dunya wal akhirah. Mudah-mudahan beliau-beliau dikaruniai Allah tulul umur, sehat wa afiyah, ilmunya manfaah untuk kita semua. Allah karuniakan kemuliaan kepada beliau-beliau fiddin wa dunya wal akhirah. Para kiai, para ibu nyai, para sesepuh yang kita takzimi, kita suwuni pangestu dan doa. Sadatuz zu'ama, pejabat pemerintah baik sipil, TNI maupun Polri dalam semua tingkatan dan jajarannya, yang kita hormati Ashabul Haul bersama seluruh dzurriyyah, mudah-mudahan Allah berikan kekuatan zahiran wa batinan untuk bisa meneruskan perjuangan dari almarhumin. Panitia, sahabat-sahabat Banser, adik-adik santri, hadirin hadirat, az-zairin wa zairat, seluruh jamaah adamakumullah fi rahmatihi wa barakatihi wa ridhah. Mudah-mudahan Allah senantiasa melanggengkan rahmat, barokah dan ridhonya untuk kita sekalian. Amin Allahumma. Seorang ahli hikmah menyatakan, idza kana akhirul umri mautan fasawaun qasiruhu wat tawil. Jika akhir kehidupan manusia itu adalah kematian, maka sama saja antara umur pendek dengan umur panjang. Yang umurnya pendek mati, yang umurnya panjang juga mati. Maka adik-adik remaja yang masih muda, jangan pernah merasa jauh dari kematian, sebab syarat mati nggak harus tua. Betul? Di daerah sekitar sini ada nggak cucu yang mati mendahului kakeknya? Oke. Yang sehat-sehat juga jangan pernah merasa jauh dari kematian, sebab syarat mati nggak harus sakit. Ada nggak orang yang sehat, segar bugar, tahu-tahu mati mendadak? Biasanya orangnya waktu ngaji ngantuk. Artinya para jamaah, nilai manusia itu bukan dari umurnya, bukan dari usianya. Hidup ini yang penting bukan berapa panjang umur kita, berapa lama usia kita hidup di dunia, tapi yang penting dalam hidup ini adalah prasasti dan prestasi apa yang bisa kita torehkan dalam menjalani kehidupan. Allahumma sholli ala Muhammad. Banyak orang yang
dikaruniai umur pendek, tapi prasasti dan prestasinya jauh lebih baik, jauh lebih hebat daripada orang-orang yang dikaruniai umur panjang. Kathah tiyang engkang umure pendek tapi kesaenanipun, manfaatipun langkung kathah tinimbang tiang-tiang engkang umure dawa. Ibnul Qayyim Al-Jauzi itu usianya hanya 60 tahun. Imam An-Nawawi umurnya hanya 45 tahun. Imam Syafi'i, Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, itu usianya hanya 54 tahun. Tapi dados imam mazhab yang diikuti oleh jutaan muslim seluruh dunia. Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, kita kenal dengan Imam Ghazali, Hujjatul Islam, itu usianya hanya 51 tahun sudah wafat. Tapi karya-karyanya, manfaatnya luar biasa untuk umat manusia. Beliau-beliau sudah wafat, tapi orang masih mengenangnya. Banyak orang yang ingin mengenalnya, padahal beliau-beliau udah wafat. Beda karo sampean, isih urip meger-meger, gak ono wong sing pengen kenal dirimu. Mendingan aku. Kalau aku kan masih banyak yang pengen kenal aku. Orang fotonya aku dipajang di pinggir jalan aja banyak yang penasaran kok. Ayahanda dari Gus Dur, Allah yarham, Kiai Haji Abdul Wahid Hashim, itu malah usianya hanya 39 tahun sudah wafat. Tapi beliau termasuk perumus Pancasila, perumus Undang-Undang Dasar 1945. Umurnya enggak panjang, namung 3 tahun sampun sedo. Tapi beliau termasuk panitia inti persiapan kemerdekaan Republik Indonesia. Ayo bapak-bapak, umurmu wis sakmono akeh iku sampean tahu dadi panitia apa? Paling yo panitia berkat ae uripmu. Coba Panglima Besar Jenderal Sudirman itu usianya cuma 34 tahun sudah meninggal. Tapi beliau menjadi pahlawan nasional. Allahumma sholli ala Muhammad. Umur cuma 34 tahun dadi pahlawan nasional. Sampeyan pahlawan tingkat RT, pahlawan tingkat RT aja enggak. Umurnya hanya 34 tahun, tapi beliau menjadi pahlawan nasional. Nama beliau monumental, bahkan dijadikan nama jalan-jalan protokol di hampir setiap kota di negeri ini. Ada jalan utama namanya Jalan Jenderal Sudirman. Ayo jenengmu kayak jenenge gerdu gak payu. Kayak jenenge kandang wedhus lho gak payu. Orang-orang yang punya jasa, orang-orang yang hidupnya bermanfaat untuk umat pasti selalu dikenang. Contoh hari ini kita mengenang, menghormat, meneladani, mendoakan Allah yarham Kiai Zainuri Ilyas, Allah yarham Kiai Muallimin Ilyas, Ibu Nyai Ummul Hayati Gus Ahsanul Khuluq, udah 14 tahun, 31 tahun, 32 tahun masih tetap dikenang. Ilmu-ilmunya masih terus diamalkan oleh santri-santrinya, pahalanya terus mengalir. Banyak yang mendoakan. Sakmene akeh lho ndongakno kabeh, habaib melu ndongakno. Ayo coba meneh dirimu lek wis mati. Sing ndongakno nok pirang glenter.
anakmu dhewe gorong karuan gelem ndongakno dirimu lek gak mbok tinggali warisan. Lapo? Soalnya dirimu nggak berjasa, hidupmu nggak bermanfaat. Mangkel ya wis cek mulai kabeh. Halo. Masya Allah. Sampeyan tingali Gus Dur. Sampai hari ini yang ziarah ke pesariane Gus Dur ratusan bus, ribuan mobil dan sepeda motor tiap hari. Padahal beliau udah wafat. Meneh zaman lek wis mati kira-kira sing mara kuburanmu ana pirang tosa? Yang kita hauli ini al ulama billah, orang-orang yang hidupnya diamanai Allah untuk menjadi penerus estafet perjuangan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dalam rangka mensyiarkan Islam ahlus sunnah wal jamaah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak para jamaah, manusia membutuhkan ulama itu bukan hanya di dunia saja. Tiang butuh kiai itu gak cuma nang donya tok. Sampai di surga orang masih membutuhkan ulama. Sampeyan iki meneh lek sida mlebu swarga. Sida tagak ijek tetep butuh kiai. Loh, ana sing takon, "Gaya apa kiai nang swarga?" Gaya apa jere? Ayo dalam sebuah hadis saged jenengan buka dan kitab Mukhtarul Ahadits, Nabi menyatakan inna ahlal jannah yahtajuna ila ulamaihim kama hum yahtajuna ila ulamaihim fid dunya. Sesungguhnya penduduk surga itu membutuhkan para ulama sebagaimana mereka dulu waktu di dunia membutuhkan ulama-ulamanya. Dadi nang swarga iku wong gak butuh bupati, gak butuh camat, gak butuh lurah, gak kanggo. Soalnya nang swarga gak butuh stempel, gak butuh tanda tangan. Ning swarga yo gak butuh polisi. Ndok kono gak ana teroris, gak ana maling. Ning swarga gak butuh tentara. Ndok kono aman, gak ana makar, gak ana pemberontakan. Tapi nang swarga wong iku sik butuh kiai. Gaya apa? Li'annahum yazurunallah kulla yaumil jumu'ah bi'atibari ayyamid dunya. Karena penduduk surga itu setiap hari Jumat ada agenda perjamuan dengan Allah. Jadi tiap dina Jumat ketemuan ambek Gusti Allah. Nah, bertemu Allah, berjumpa Allah itu adalah nikmat terbesar di surga, nikmat paling agung dan paling indah di surga. Niku jadwale tiap dina Jumat. Engko disopo ambek Gusti Allah. Para penduduk swarga kabeh. Sampeyan jawab apa dalem ngono lho. Yo maksude cek kaya wis manggon nang swarga ngono lho. Ayo dibaleni. Para penduduk swarga kabeh. Nah, nek ngono kan gayahe kaya wis nang swarga. Ya apa? Nang swargaku kene kon seneng ta gak? Nah ngono sing kompak. Ya apa? Nang swargaku kene awakmu kerasan ta gak? Ya apa? Nduk ngene swargaku kene enak ta gak? Nah ngono. Ya apa? Nikmat-nikmat sing tak kekno iki kurang ta gak? Mosok ngono. Iya kurang karepe. Cuma gak wani ngomong karena keinginan penduduk surga itu berkembang dan dinamis, terus pengen, tambah pengen, terus pengen, tambah pengen, dan Allah selalu menyediakan setiap keinginan selalu disediakan oleh Allah. Kepingin kurang, cuma kate ngomong sungkan. Lapo kok sungkan?
Satu, saking haibahe Gusti Allah. Dua, sadar diri, sadar rai, sadar posisi. Kate ngomong ya apa wong sadar diri, sadar rai, sadar posisi. Biyen waktu sik nang donya ibadahe gak mbejaji. Ibadahe lomek titik, wis dikei nikmat gak karo-karuan ambek Gusti Allah, kok kate ngomong kurang. Isin sadar diri, sungkan yo kate ngomong nang Gusti Allah. Eling biyen salat yo 90% ngelamun. Gayahe usul. Us. Lek sendakep sampai melungker-melungker. Allahu Akbar. Tapi engko lek wis gembira alhamdulillah pikirane ndak karo-karuan nggih napa nggih? Oh, sadar sedekah yo mek ana wong ngamen ya dibalekno, malah omah ditulisi pengamen gratis. Wong ngemis ya melas, wonge cacat karo gendong anak cilik sak welase Bu, ngono kok gak ngekeki malah dilokno. Lho mrene maneh langganan. Wonten mboten sing ngoten niku? Watah iki wonge teko kok. Wonge teko. Aku ngerti pokoknya. Pokoknya wangi kodong warna coklat. Sadar poso yo cuma Ramadan tok. Tarwiyah Arafah yo ndak tahu poso, Tasu'a Asyura yo ndak tahu poso, Ayyamul Bid yo ndak tahu poso, Senin Kemis ae ndak. Makanya tambah ono ta rek poso iku aja Ramadan tok. Kanjeng Nabi ku mboten nate ninggal poso Senin Kemis. Latihan nggih? Heeh. Ngene iki ya do poso. Padha. Lah aku lek poso kok gak kuat bengok-bengok. Ayo latihan. Meneh dilatih Ramadan, mari Ramadan niat bertekad rutin poso Senin Kemis. Oke? Lek gak kuat dibagi, bapake sing Senin, ibuke sing. Lah ngono, dadi tiap dina Senin bapake nyenen, tiap dina Kemis ibuke. Menelo nang swarga cek pantes njaluk-njaluk. Nah, oke. Ditanya sama Allah, apakah nikmat-nikmat yang aku sediakan pada kalian ada yang kurang? Mereka pengen tapi nggak berani jawab. Dan mereka hanya saling pandang dengan sesama penduduk surga. Mek sawang-sawangan karo koncone. Ngono koyok ngono iku meneh yo njawili koncoe dhewe. Aku sakjane kepengin widodari sing semok rek. Nggonku terlalu kuru. Tapi gak wani ngomong. Ngono. Fayal tafituna ila ulamaihim. Maka mereka kemudian menoleh kepada para ulamanya. Mereka menoleh kepada kiainya, matur kepada kiai-kiainya agar keinginannya disampaikan kepada Allah. Kayak sampean-sampean ku meneh matur nunggone Mbah Yai Zainuri. Mbah Yai, kula kepengin duren. Nah ngono kok Mbah Yaine matur, ya Allah niki Sumiati kepengin duren. Ono maneng Mbah Yai Zainuri kula kepengin es dawet. Gusti Allah sing ngandhakno Gusti Mbah Yai Zainuri iku ngandhakno nang Gusti Allah. Ya Allah Gusti niki Sulastri njaluk es dawet. Ngono. Dadi kiai ku meneh nang swarga dadi penyampai aspirasi penduduk surga. Kiai-kiai ku meneh nang swarga dadi juru bicara.
Lek penduduk swarga jamaah santri-santrine kepingin napa? Gak wani ngomong. Iki engko sing nyampekno kiyaine. Jadi ringkese kiai-kiai itu besok akan menjadi anggota Dewan Perwakilan Rakyat Surga. Makanya nuwun sewu kiai-kiai ten donya mboten dados DPR mboten napa-napa, gak patheken. Wong DPR donya ya gurung karuan tepak kok. Tapi semua kiai besok di akhirat akan menjadi anggota Dewan Perwakilan Rakyat Surga. Lah anggota DPR sampean, yuk Mbah Yai Zainuri, Mbah Yai Muallimin, Bu Nyai Umul Hayati, Gus Ahsan, ngono-ngono iku. Iku mau lek sampean diakoni dadi santrine. Terus sampean ngamalno ajaran-ajarane, ngamalno ilmune, terus isok ngelestarekno tinggalan-tinggalane. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, sing paling nyoto tinggalane warisane napa? Nggih pondok pesantren iki, yayasan iki. Makanya sampean dukung, nggih? Nggih? Saya udah sering sampaikan, ini tak cerita mawon kula, gak pantes kula ngulang ngaji nggone sampean. Sampean iki wis pinter-pinter kok mbujuk. Hah? Mboten, wong kene iki ketara, wonge pinter-pinter. Bantah. Kalau dirunut sejarah berawal dari zaman Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Allah ngutus nabi dari bangsa Arab Selatan namanya Nabi Hud alaihi salam. Diberi kaum yang disebut kaum Ad. Tapi karena kaum Ad ini nakal-nakal, akhirnya dihancurkan oleh Allah, gagal di Arab Selatan. Kemudian Allah ngutus lagi nabi dari bangsa Arab Utara namanya Nabi Shalih alaihi salam, diberi kaum yang disebut kaum Tsamud. Sama kaum Tsamud ini yang nakal-nakal akhirnya dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di Arab Utara juga gagal. Nika lho Pak ayate wa ila adin nakhahum huda sateruse wa ila samud akhahum sholihah sateruse nika. Di Arab Selatan gagal, di Arab Utara juga gagal. Kemudian Allah mengutus nabi la minal kiduli wala minal lori. Tidak dari Arab Selatan, tidak pula dari Arab Utara, bal minat tengai. Betul, sama tak jak bahasa Arab temen malah gak paham. Diutus dari bangsa Arab Tengah. Ini pilihan. Bangsa Arab Tengah dipilih dari suku yang terkenal paling fasih lesannya, paling gagah tubuhnya, paling bagus modelnya, paling ganteng wajahnya. Namanya Ibrahim alaihissalam. Dan semua nabi setelah Ibrahim alaihissalam adalah zuriyah keturunan dari Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini kita dipilih toko bangsa sing fasih, sing gagah, sing ganteng. Makanya didawuhaken ma arsalallahu rasulan illa wa hasanal wajhi. Allah tidak mengutus rasul, Allah tidak mengutus nabi kecuali ganteng-ganteng. Semua nabi, semua rasul ganteng-ganteng. Lah nek saiki al ulama warasatul anbiya, kiai iku pewarise nabi, titenono kiai iku lak ganteng-ganteng. Walaupun boten ganteng, niku nek wis dadi kiai, niku ada aura tersendiri. Nah, wis tala sawangen raiku sawangen ayo. Gregeten aku. Ya oleh barokai mari si para nabi mantesi sedep ngono modele. Ayo tonton sing ning ndukur panggung iki. Tonton bersinar semua, ganteng-ganteng semua, berwibawa semua. Minimal ngono ora kaya bojomu. Salahmu bojomu gak kiai, wek. Ambekan mana nek kiai ya mau ngrabi dirimu. Halo. Halo. Loh, meskipun mboten syarat, tapi pantese kiai niku ya
punya harisma. Yang mboten syarat Bu, wong innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum wala ila ahsabikum walakin yanzuru ila qulubikum wa niyatikum. Allah tidak memandang dan menilai dari bodimu, dari wajahmu ndak, tapi dari niatmu, dari hatimu. Lagi penting iki dalile kiai sing gak ganteng. Termasuk aku. Tapi kan manis, wek. I love you. Udah, sekarang berikutnya wes meneng. Nabi Ibrahim punya putra dari istri yang bernama Sarah. Siapa? Nggih, lek sampean nggone sejarah Siti Sarah. Dewi Sarah, nama putranya adalah Ishak alaihi salam. Kemudian punya putra lagi dari istri yang bernama Hajar, nama putranya adalah Ismail alaihi salam. Masing-masing diberi pusaka oleh Allah. Nabi Ismail diberi pusaka Masjidil Haram, Nabi Ishak diberi pusaka Masjidil Aqsa. Makanya Isra Mi'raj, perjalanan suci itu dimulai minal Masjidil Haram ilal Masjidil. Kanjeng Nabi di Isra Mi'rajkan oleh Allah, perjalanannya dimulai minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Itu juga ada unsur napak tilas. Masjidil Haram pusaka yang dulu dikasihkan Allah kepada Nabi Ismail, Masjidil Aqsa pusaka yang dikasihkan Allah kepada Nabi Ishak. Halo. Dari Nabi Ismail melahirkan keturunan bangsa Arab di Timur Tengah, termasuk nanti nasabnya sampai Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang terus menurunkan ngantos saniki habaib, para habib, para sayyid, para syarifah niku dzurriyyah keturunanipun Kanjeng Nabi, diurut munggah tekan Nabi Ismail, tekan Nabi Ibrahim. Halo. Sijine Nabi Ishak punya anak namanya Nabi Yakub alaihi salam. Nabi Yakub ini yang melahirkan keturunan Bani Israel. Mereka nama lain dari Nabi Yakub adalah Israel. Bu, dengerin dong. Bangsa Israel ini bangsa hebat loh Bu, bangsa pinter. Makanya wong Amerika loh, negara Amerika itu sampai saiki gak wani musuh Israel, karena Israel itu negara grand maker. Pos-pos strategis Amerika Serikat udah dikuasai Israel. Produk-produk teknologi dan persenjataan Amerika Serikat itu tenaga otaknya orang-orang Israel. Makanya Israel perang musuh negara ndiae selalu dibackingi oleh Amerika. Gak paham ya wes, gak paham ya wes. Cuma Israel ini bangsa serakah, urusan nopo serakah, sampai sekarang serakah, nganti urusan nabi Israel serakah. Israel itu nggak rela kalau ada nabi yang tidak keturunan Israel. Kalau ada nabi yang bukan Bani Israel, mereka nggak mau menerima, sehingga mereka nggak mau mengakui kerasulan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab Kanjeng Nabi Muhammad mboten keturunan Israel, mboten Bani Israel, makanya sama saiki gak gelem ngakoni. Resek wong Israel kuwi. Ben krungu ya ben ra wedi aku. Sampai dulu kalau ada nabi yang bukan dari Israel, direbut harus jadi milik Israel. Dipek mantu terus diboyong nanggone Israel. Contoh Nabi Ayub alaihi salam. Iku nabine bangsa Eropa. Nabi Ayub ini nabine bangsa Eropa, Yordania. Terus dipundhut mantu, diolehno, dirabekno oleh putune Nabi Yusuf namine Siti Rahmah. Akhirnya Nabi Ayub diboyong nang Israel. Bangsa Eropa kelangan nabi. Tapi lumayan wis tahu duwe nabi. Daripada Indonesia, setiap ono nabi mesti palsu.
Saiki ngaku dadi nabi, telung dina kas cekel polisi. Pon. Wis to, Bu? Ya. Masih ada waktu 15 menit. Orang melu nyumbang ojo cerewet. Wis to meneng. Nabi Ishak, Bu. Gadah putra namine Nabi sinten? Ya Allah. Ayu-ayu oon nih wong kene. Nabi Yakub. Sing sampean rungokno ki apa? Makanya tolong dengerin kata-kata aku, jangan terpesona memandang wajah aku. Enggak dirungokno kok. Lah Nabi Yakub ini enggak ada putra-putra diantaranya bernama Aish. Nah iki melahirkan bangsa Amerika, bangsa Eropa. Jadi wong Amerika, wong Eropa aku nasabe jelas nek diurut munggah. Wong Prancis, Inggris, Spanyol, Swedia, Jerman, Londo, nasabe jelas. Diurut mendukur toto Aish bin Yakub, Yakub bin Ishak, Ishak bin Ibrahim. Jelas nasabe. Sing gak patek jelas iki nasabe wong Indonesia. Iso-iso nek diurut munggah tutuk Raja Fir'aun. Ya Allah. Pon. Runutan dari masjid. Ayo tak bedheki. Mau Nabi Ismail digawe pusaka namine masjid napa? Masjid napa? Masya Allah. Salah ya ben, salah ya wis sing banter len jawab. Masjidil Haram. Nabi Ishak digawe pusaka namine Masjidil. Nah wis ngono. Ketok cerdase. Tapi ya telat. Saiki nek diurut mudun sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sejarah Islam itu nggak bisa lepas dari masjid dan pesantren. Rungokno. Kanjeng Nabi hijrah dari Makkah ke Madinah. Begitu nyampe perbatasan Madinah, langsung beliau membangun masjid, yang masjid itu kemudian diberi nama Masjid Quba. Ini masjid yang pertama kali dibangun dalam Islam. Dan Masjid Quba ini masjid yang jadi rutinan Kanjeng Nabi bermalam mingguan. Ini Kanjeng Nabi ini rutin malmingan, malam mingguan. Sunnah loh malam mingguan itu. Cuma malam mingguannya Kanjeng Nabi mboten apel nanggone pacare. Malam mingguannya Kanjeng Nabi niku tindak ten Masjid Quba. Setiap Sabtu sore Rasulullah niku berangkat dari dalem ke Masjid Quba, imma masyian wa imma raqiban. Kadang jalan kaki, kadang berkendara. Mergo Kanjeng Nabi ngalap barokah dari turunnya ayat la masjidun ussisa 'alat taqwa. Ibu, sholat 2 rakaat di Masjid Quba itu pahalanya sama dengan ibadah umroh sekali. Kalau 4 rakaat sama dengan ibadah umroh 2 kali. Pokoknya wong-wong sing haji, umroh, ziarah Makkah Madinah mesti mengunjungi Masjid Quba itu. Muga-muga sampeyan kabeh iso mrono. Mrono nandi tanganku. Hah? Mrono kok. Iku arah ndi kok? Arah ndi? Arah Jabung. Oh, Jabung kono. Lah nek mrono arah ndi? Arah ndi? Lah iya, kok mbok amini. Ya wes. Kemudian masuk lagi ke jantung kota. Dulu namanya Yathrib. Sebelum Madinah. Namanya Yathrib, terus berganti lagi Thaibah, terus ganti lagi Madinah Al-Munawwarah utawa Madinatun Nabi, Madinatur Rasul. Bu, masuk ke jantung kota, Rasulullah nyari tempat yang strategis untuk membangun masjid. Ini atas instruksi dari Allah. Hijrah dari Makkah ke Madinah. Nanti di Madinah tinggalnya di mana? Petunjuk dari Allah.
Kanjeng Nabi dikongkon ngetutno sak mandeke unta sing dikendarai Kanjeng Nabi. Nanti unta yang dikendarai Rasulullah itu berhenti di mana? Ya di situ Rasulullah berdiam, Rasulullah bertempat tinggal. Soalnya untuk Madinah Kanjeng Nabi digawe rebutan karo masyarakat Madinah. Kanjeng Nabi ikut di rumah saya saja. Kanjeng Nabi monggo ten dalem kula mawon. Kanjeng Nabi ten mriki mawon, derek kula mawon, derek kula mawon, rebutan. Engkok Kanjeng Nabi wong saiki lho kelase Anwar Zahid lho, wong apa? Ini kalau pergi kemana-mana yo jadi rebutan. Ayo sopo sing omahe kepingin tak nggone istirahat ngacung. Lho kula mangke ngetin iki istirahat. Pengen mboten omahe sampean kula nggone istirahat. Aku sing moh. Ngapunten lho, kelas Anwar Zahid lho wong seketer. Iki nek lunga nandi-nandi nggo rebutan kabeh-kabeh pengen ngampirno. Iki nemen kepingine iki. Aku mau gak wani aku. Aku atik mampir ndok omahe wong iku remek aku. Wong iki wis gemes ngono modele. Apa maneh Kanjeng Nabi dadi rebutan kabeh pengen dinggone Kanjeng Nabi. Masya Allah, dijadikan singgah saja oleh Rasulullah itu merupakan nikmat yang luar biasa. Apa maneh sampai omahe dilungguhi ambek Kanjeng Nabi saweneng. Wong keringete Kanjeng Nabi lho digawe rebutan. Mergo keringete Kanjeng Nabi wangi, lebih harum daripada kasturi, minyak yang paling wangi. Nah, ayo keringetmu mendemi. Pun. Lah mergo Kanjeng Nabi digawe rebutan, akhirnya keputusane pokok unta sing tak tumpaki iki mandek nandi, ya iku ndok kono iku. Aku tinggal di situ, aku akan bikin rumah. Akhirnya unta yang dikendarai Rasulullah itu berhenti di satu tempat, yang tempat itu adalah tempat penjemuran dan pengeringan kurma milik dua anak yatim namanya Sahel dan Suhel bin Amir. Kemudian tempat itu, tanah itu dibeli oleh Rasulullah, luasnya kurang lebih panjang 50 meter, lebar 50 meter. Itu cikal bakal Masjid Nabawi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, selesai membangun masjid, Rasulullah doanya linier. Tapi setelah Rasulullah menentukan satu tempat yang kemudian disebut Raudhah dengan sabdanya ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah. Tempat antara rumahku sampai dengan mimbarku adalah taman di antara taman-taman surga. Setelah Rasulullah menentukan Raudhah yang luasnya kurang lebih 12 kali 16 meter, Rasulullah mengeluarkan doa istimewa yang doa itu diaminkan oleh para sahabat-sahabat utama, bahkan doa itu diamini oleh seluruh malaikat. Doanya Allahumma ja'al bil Madinah di'afai ma ja'alta bi Makkah minal barakah. Ya Allah, jadikanlah Madinah ini, kotaku ini, berkahnya 2 kali lipat dibanding Mekah. Dan pasti doa Rasulullah dikabulkan Allah, diijabah dening Gusti Allah. Orang kalau datang ke Masjid Nabawi, tujuan utamanya pasti Raudhah, terus ziarah dan pesarianipun Kanjeng. Pasti itu. Pokoknya tutup Masjid Madinah pertama sing dadi target di Raudhah. Raudhahnya mana? Ayo nang Raudhah. Raudhah. Kenapa? Karena tempat itu adalah taman surga. Nabi sendiri yang menyatakan itu tempat disebut taman surga. Ukurannya kurang lebih sekali lagi 12 kali 16 meter. Halo. Setelah Nabi menentukan tempat itu, Nabi berdoa, ya Allah jadikanlah kotaku ini Madinah barokahnya 2 kali lipat dibanding Mekah. Maka meskipun Mekah ada Ka'bahnya, tapi barokahnya lebih banyak Madinah, karena Madinah ada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Yang andaikan bukan karena Rasulullah, Ka'bah pun tidak dibikin oleh Allah. Jagat raya semesta tidak akan diciptakan oleh Allah kalau bukan karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Laulaka ya Muhammad ma khalaqatul aflaq. Dalam hadis qudsi Allah menyatakan, andaikan bukan karena engkau, kalau bukan karena engkau wahai Muhammad, aku tidak akan menciptakan jagat raya semesta. Maka kalau ada pertanyaan, malam yang paling utama dari semua malam yang ada dalam kehidupan ini adalah Lailatul Qadar. Betul? Karena nilainya khairun min alfi syahr, lebih utama daripada 1000 bulan. Semalam nilainya sama dengan 1000 bulan. Itu kalau dikalkulasi 83 tahun lebih 4 bulan. Tadi udah dijelaskan yang sebelum saya tadi. Tugas sinten kula. Lah kula nduki pun rampung moro-moro, kula nduki selesai kok. Mulane aku kate nerangno poso wis mau mari diterangno tekan fidyah barang ngono ya wis. Mau termasuk nuzulul Quran Lailatul Qadar sampun diterangaken kan? Lah ya wis iku. Sekarang ya wis to meneng manut tak antem isono. Sekarang kalau misalnya ditanyakan lebih utama mana antara Lailatul Qadar, ana sing ngomong lebih utama mana antara malam Lailatul Qadar, wong Lailatun ki asline wis malam kok dikai malam. Tapi ya ora apa-apa wong Jawa kok. Wong Jawa yang ngono kuwi. Heeh. Malam Lailatul Qadar. Oh Lailatun iki lho wis malam. Iki malam Lailatul Qadar. Lebih utama mana Lailatul Qadar dengan malam kelahiran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Jawabannya jelas lebih utama malam kelahiran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kok ngoten? Ya gambaran sederhana. Ngendikane Sayyid Muhammad Al-Maliki, Lailatul Qadar iku hadiah. Lah Kanjeng Nabi yang diberi hadiah. Ayo aku takon, hadiah karo wong sing dikai hadiah lebih utama mana? Ya luwih utama sing dikai. Berkat karo sing nggawa lebih utama mana? Woi. Lailatul Qadar iku hadiah, Kanjeng Nabi itu penerima hadiah. Hadiah sama penerimanya lebih utama mana? Lebih utama penerima. Misalnya sampean yang duwe anak lanang, ganteng, hebat, pinter, berprestasi, juara 1 lomba pidato bahasa Arab, oleh piala api ono pialane. Terus digawa mulih nang omahe sampean, pialane tok tapi anake sampean diguak. Pelendi. Lah iya. Makanya tidak ada malam yang membandingi kemuliaan malam dan hari kelahiran baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini tak terang no, kapan-kapan lek diundang maulid Nabi, kapan-kapan. Menengo tak antem isono. Iki acarane haul iki. Waduh waktune wis entek. Hah? Ya wis. Wis to meneng Bu meneng. Wong kene iki rewel-rewel kok. Kenapa tempat itu oleh Rasulullah disebut sebagai taman surga? Sebab di tempat itu Rasulullah mendirikan pondok pesantren. Di tempat itu Rasulullah mengajar santri-santrinya. Kanjeng Nabi mulang nih gone sahabat-sahabat yang adalah santrinya Rasulullah. Jadi pondok pesantren itu sudah ada sejak zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lah terus santrine Kanjeng Nabi niku sinten sing mondok ten gene Kanjeng Nabi? Ibu bapak para jamaah, ada sahabat yang la minal ansor wala minal muhajirin, bukan sahabat yang asli penduduk Madinah, bukan pula sahabat yang pendatang dari Makkah pindah ke Madinah, tapi dari luar. Kalau dalam Al-Quran ayatnya lil fuqara illadzina uhsiru fi sabilillah, itu jumlahnya 700 orang kurang lebih, manggone ndok teras-teras masjid. Terus sampai Kanjeng Nabi digawekno gotaan. Kepalanya pimpinane arane Abdurrahman ibn Sakhr. Ini kita kenal dengan nama Abu Hurairah. Itu lurah pondok zaman Kanjeng Nabi. Kepala pondok pesantrennya Kanjeng Nabi niku namine sahabat Abu Hurairah.
Ngono Bu, dadi pondok pesantren wis ana mulai zaman Kanjeng Nabi. Santrine Kanjeng Nabi nggih keng tebih-tebih, multikultur dan dari daerah yang jauh-jauh. Ada santri yang berasal dari Jerman, dari Romawi, namanya Salman Al-Farisi. Dari Jerman nyantri nonggone Kanjeng Nabi. Ada santri yang berasal dari Iran, ya. Salman Al-Farisi itu dari Persia, Iran. Nek sing teko Jerman iku Suhaib Ar-Rumi. Coba bahkan ono sing teko Afrika Bu, Bilal bin Rabah. Kabeh nyantri ten gene Kanjeng Nabi. Makane pondok pesantren dianggap serius, pondok temen iku lek santrine teko adoh-adoh. Iku pondok temen. Lah nek santrine sik ngutek rong RT iku sik rodok pondok ngono. Kiai serius iku santrine mesti teko adoh-adoh. Tonton kiai-kiai top, santrine adoh-adoh. Pokoknya toko seluruh Nusantara ada, bahkan teko luar negeri. Kiai-kiai hebat tuh kiai temen. Lah nek santrine lagi sak RT rong RT, ojo kesusu ngaku kiai dhisik. Iku sik rodok kiai mesti. Lho Kanjeng Nabi ngono kok. Santrine tuh kon ndi ini. Lah terus mudun-mudun Bu. Kanjeng Nabi mulang sahabat, sahabat mulang tabiin. Dadi tabiin niku santrine sahabat, sahabat santrine Kanjeng Nabi. Terus mudun sampai Indonesia, disebarno para wali, para habaib, disebarno para kiai, sampai tutuk kene iki. Iki desane apa iki? Gak ono tulisane. Alas kulak. Angel jenenge desamu. Alas e atik kulak. Nggak tutuk ndi lah akeh alas. Halo. Sampai tutuk alas kulak kene digawa para habaib, digawa para kiai sampai tutuk Indonesia. Akhirnya sampean dadi Islam. Nggih? Nggih? Nah, iki urutane ngoten. Pun, lah Kanjeng Nabi dawuh, "Man ra'ani dakhalal jannah, wa man ra'ani dakhalal jannah." Sapa wonge tau ngaji ambek aku mlebu swarga. Sapa wonge tau ngaji ambek wong sing tau ngaji ambek aku mlebu swarga. Makanya siapapun yang pernah ngaji di pondok pesantren, insya Allah mlebu swarga. Ila yaumil qiyamah. Wong Kanjeng Nabi lek dawuh ngono. Sapa sing tau ngaji ambek aku mlebu swarga. Sapa sing tau ngaji ambek wong sing tau ngaji ambek aku mlebu swarga. Terus sampai kiamat. Nyambung sampai kiamat. Karena tempat yang dipakai Rasulullah untuk mendidik dan mengajar santri-santrinya, tempat yang dipakai pesantren oleh Rasulullah itu disebut taman surga. Maka dimanapun tempat di belahan bumi ini yang di situ dibangun pondok pesantren, digunakan untuk ngaji, maka tempat itu besok di akhirat akan diangkat ke surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Termasuk tempat ini, pesantren ini, yayasan ini pasti akan diangkat ke surga oleh Allah. Nah, siapa yang jadi penghuninya? Ya pengasuhnya. Iya, pokoknya pengasuhnya. Siapa? Abah Yazid, sak bunyaine, sak putra-putrane sing derek mulang, terus ustad-ustadae, pengurus-penguruse, sak santri-santrine, sak wali santrine kabeh. Nek sahriyae gak nunggak. Lek duwe tunggakan sahriyah gak katut. Apa maneh katik gratis. Wali santri iso katut dadi penghuni taman surga ini nek nyumbang. Lo mentang-mentang gratisan terus gak nyumbang balas. Ini wali santri ngene. Lo pikirin ta, didik anak ku asline kewajiban sampean. Mergo sampean gak entos. Mangkel lah, mangkel. Ayo sapa sing iso didik anak ya njajal. Pengen roh. Sampean dhewe gak iso ngaji kate mulang anak. Kiai-kiai niku lho kathah sing mboten sanggup mulang anake dhewe. Makanya biasanya mulang anake dhewe ya kelas dasar, tingkat dasar diulangi dhewe. Engko nek wis munggah usia SMP, SMA, usia MTS aliyah, mesti dikongkon mulang kiai liya. Umume ngoten. Kula piyambak nggih ngoten.
Loh, kula pertama ya diulangi abah kula dhewe sik tingkat dasar sik belajar awal-awal wis mulai usia SMP wis males ngaji wisan. Wis beling. Mulane terus sapa ngomong nemen. Mulane terus digewak nang pesantren. Apa maneh sampean gak patek kiai sampai iso mulangi anake dhewe. Mergo dirimu gak entos mulangi anake dhewe, akhire dipasrah ning kiai, didelek nang pondok, diulang nang pondok. Lah ngono sih. Dididik akhlak, diulangi ilmu, kok lek wis apik manfaate kanggo sampean. Bahkan iso nyafaati sampean, iso mbebasno sampean teko fitnah lan azab kubur. Anakmu iki iso mbebasno sampean teko siksa neraka. Lah ngono pendidikane kok gratis. Utekmu malek ta? Gak mek. Oh, gak duwe utek mangkane. Ya pantes. Antene gak duwe utek. Ya Allah dinopo iki aku. Besok ketemu wong model ngono-ngono iku. Terus tak urut saiki. Iya. Iya. Sampai toto Indonesia kene, le para wali ku lek nyebarno Islam nang Indonesia, ya nyontoh gayahe Kanjeng Nabi melalui pondok pesantren Kanjeng Sunan Ampel. Maulana Sayyid Rahmatullah damel pesantren di Ampel Denta Surabaya. Lho santrine Kanjeng Sunan Ampel niku nggih macem-macem kultur. Wonten santri sing putranipun piyambak namine Maulana Sayyid Makhdum Ibrahim yang kemudian hari menjadi Sunan Bonang. Wonten santri putranipun piyambak Sayyid Qasim yang akhirnya dadi Sunan Derajat. Wonten santri sing putrane ulama hebat pada masanya Maulana Ishaq, putranya bernama Sayyid Ainul Yakin Raden Paku niku ibuke sing Dewi Sekar Dadu lho. Kemudian akhirnya menjadi Sunan Giri. Ada santri yang putra kerajaan Sriwijaya Sayyid Raden Husain, kemudian akhirnya menjadi Adipati Terung. Ada santri yang putra kerajaan Majapahit namanya Pangeran Jinbun, itu nama Cina karena ibunya adalah Putri Cempo. Nah terus Raden Fatah niku kemudian akhirnya menjadi Raja Islam pertama di Demak Bintoro. Ada santri yang mantan rampok, mantan begal, namanya Brandal Lokojoyo Raden Syahid, yang kemudian hari menjadi Sunan Kalijogo. Niki bukti Brandal wong nakal kecekel kiai iso dadi wali. Julukane Sunan Kalijogo. Tapi lek sing nyekel duduk kiai paling-paling dadi Sunan Jogo Kali. Mbuh tukang mancing, mbuh tukang ngesing. Nah, dari pesantren itu lahir ulama, lahir kiai, sampai saiki berjuang langsung terjun di tengah-tengah masyarakat. Carane alus, lek nyebarno Islam ning Indonesia niki mboten ngangge kekerasan, mboten ngangge poyok-poyokan, mboten ngangge gontok-gontokan, alus simpatik, mangkane masyarakat do gelem mlebu Islam, sukses. Sampai kiai dadi ikon di tengah-tengah masyarakat. Masyarakat ini lho, urusan nopo ae melayune nang kiai. Nggih napa nggih? Nggih. Mancen kiai niku bukan hanya man lahu ilmun syamilun. Bukan hanya yang kompetensi di bidang apa jenenge ilmu pengetahuan saja. Syaratnya kiai ulama gak cuma sekedar ngalim, gak cuma sekedar pinter sepurane. Misale sing disebut ulama wong sing pinter sing ngalim tok ngono, sing paling layak dadi ulama adalah Syekh Google radhiyallahu anhu. Niku mbok takoni apa iso jawab kok saking ngalime. Ora mek cukup man lahu ilmun syamilun. Mempunyai keilmuan yang mencakup, bukan hanya cukup punya ilmu, tapi harus wa'arifun bimasalihi man haulah. Mampu menjadi solusi dari problem keumatan. Saiki lek trimo golek wong pinter gampang. Ana Google lek mek sekedar pinter. Halo.
Sampeyan saiki pengen duwe anak pinter gampang, pol gampange. Gampang ram. Lek trimo pengen duwe anak pinter. Untuk jadi pinter itu sekarang gampang. Anakmu ben iso ngaji, budal no mondok 6 tahun mesti iso maca kitab kuning, mesti ngalim. Pokoknya budal mondok 6 tahun mesti iso ngaji, mesti iso maca kitab kuning. Mondok 6 tahun kok ra iso maca kitab kuning, ra iso ngaji, berarti anakmu goblok kaya bapakne. Kalau hanya sekedar ngalim akeh tunggale, maaf, tapi ulama, kiai itu bukan cuman itu tok. Ngono lho, Bu. Mbok paham mbok orang ini kita omongin. Sehingga ya menurut guru-guru saya kriterianya paling tidak ada 3. 1. Rijalul ummah. 2. Rijaluddin. 3. Rijalul fikr. Paling tidak ada 3 kriteria ini. Yes. Oke, masih ada waktu 5 menit, ngapunten. Pertama, cek rewel ya saya. Aku lho Bu demi dirimu. Teko gak lapo-lapo, wis langsung munggah langsung ngaji. Padahal iki luwe gak karu-karuan. Nemen Bojonegoro Malang yo gak cidek. Waduh ngejer iki. Wayahe lak yo ngombe-ngombe dhisik ta titik-titik. Samplok-emplokan ngono. Enggak. Aku sik tas teko langsung munggah mrene. Ayo. Sapa ngomong tekoe telatmu? Mrene tak antemi. Telat-telat ngene iki gopo-gopo playon-playon. Ngapunten, kula niku sik tas seminggu mboten woleh. Keliling Jawa Tengah seminggu gak moleh. Teko isuk mau langsung berangkat mrene. Ayo coba. Apa? Oleh. Ya Allah, alhamdulillah aku gak oleh bojo wong kene. Coba oleh bojo wong kene gak iso mati tua temen. Lha ngono model ngono-ngono iku. Wis mlayu-mlayu aku iki mau keplayu istirahat salat ndukune res area ngono salat tok, mari salat langsung mlayu rene tutuk kene sik dipaido sing telat sing apa. Temen aku langsung iki mau yo gak mampir karaoke yo enggak. Ya gak leren tak gedolenan main biliar ya ndak. Keplayu-playu tutuk kene sik disalahno. Ngerti ngene balik aku. Kon, meneng. Aku ini wetengku luwe kudu ngamuk ae modele ngene. Meneng. Halo. Lah wis, tonton. I love you. Sampean barokah aku musibah. Sampean seneng aku senep. Sorry ya kita nggak level. I love you, I love you. Wes ngene. Wes to wes. Mangkane kiai iso dadi tempat curhate masyarakat. Wong biyen niku lapo ya mara kiai, nggih napa nggih? Duwe anak nakal mara kiai, bojo cerewet mara kiai, utang akeh mara kiai, sakit mara kiai. Biyen kiai dadi tempat curhate masyarakat. Yo ngene iki pengalaman pribadi, Bu. Aku ya di samping ceramah, lek nduk omah aku yo ngurusi departemen persuwukan. Lho wong saiki lho wong biyen anak sorry ya say. Habis kamu duduknya di situ. Kenapa kamu nggak mau duduk di situ? Sorry ya, kamu dari tadi saya abaikan. Bukan berarti aku nggak sayang sama kamu. Sayang banget. Tapi salahmu dhewe lah polo nggodho kono. Ya mestine longgo lah nduk ngarepe sih. Masyarakat itu biyen moro kiai. Kiai. Ya wis bener patenono, bener ulap aku.
Matur suwun patenono, wis. Ireng ya wis gambare. Asli wis ireng kok. Ngerti tak gak? Lampu merkuri itu apa jenenge sinar ultravioletnya kurang bagus untuk tubuh. Apa maneh kualitas lampune elek kaya iki. Iki lek nyentrong nduk nggone awak kurang bagus untuk kesehatan. Bisa melemahkan imun. Lho bener, sinar ultravioletnya lampu setronge syuting sing elek-elek sing kualitasnya rendah-rendah kaya ngene iki. Iku elek nang nggone kesehatan. Apa maneh wong posisi weteng luwe. Terus disentrong wis talah menengo ta menengo. Disentrong sinar ngene iki gemeter, keringat dingin pasti keluar. Makanya aku paling mau di sinar model ngene-ngene iki. Kecuali nek lampune lampu kualitasnya apik, iku aman. Nek kualitas elek ngene-ngene iki gak aman blas. Ngono. Lah iki mau aku meneng soalnya nduk sebelahku nduk iki Habib-habib tok. Engko aku diarani rewel macam-macam. Biasanya aku gak tau gelem. Ngenyek apane wong karuan elek ngono. Aku wis kulino bu weruh sing apik karo sing elek wis weruh aku. Lampu apik ambek lampu elek rasane nduk awak iku seje. Kaya son barang ngono. Nek iki sone enteng, seneng aku. Gak usah tepuk tangan, gak melu bayar. Rewel. Wes rungokno gak sida ngaji gara-gara ngomongi dirimu. Wong biyen niku opae mara masyarakat. Masyarakat lapo ae sowan kiai. Anak nakal yai, anak kula nakal yai, nyuwun dongane, nyuwun berkahe. Nakal ya apa sih anakmu pun talah pokoke anak kula niki nakale 17 derajat kaya fadilah salat jamaah. Gampang suwuken dhewe, suwuk gawe anak paling mandi iku teko wong tuane terutama ibuke. Ha ana donga mandi kanggo anak ngalahno dongane ibuke. Sak sakti-saktine kiai, sak hebat-hebate kiai, lek urusan ndongakno anak sek kalah ampuh karo ibuke dhewe. Anakmu lek turu Fatihah ana, sebutan jenenge sapa? Kaya iku jenenge anakmu sapa? Lho tak ijazahi sapa jenenge anakmu kok? Rizal, cek apike. Ya wis. Misale anakmu jenenge Rizal, kowe wayah turu nang sebutan niatono, ya Allah kula niat ndongakne anak kula niki Rizal, cek gak kaya bapakne. Kowe nang wacana Fatihah, engko wayah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wacan ping 11. Wis sing mantep nyuwun nang Gusti Allah, ya Allah nakale dirubah dadi apik, ndableke dadi sholih, wis pokoke njaluk sakarepe sampean. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ping 11. Wes sampai waladhdallin amin tambah ana al-qadar inna anzalnahu fi lailatul qadar iku ping 7. Mari ngono tambahi al-insyirah alam nasrah iku ping 10. Nang terus sebulno nang areke terutama mbon-bonane disuwukno Bu, sampean paling mandi Bu. Amalno. Anakmu cek ndablek-ndablek. Wes mari ngono ana wong utange akeh. Numpuk-numpuk gak iso nyaur. Mara kiai mbiyen, Yai utang kula kathah Yai. Nyuwun dongane cek saged nyaur. Paling mboten sing kula utangi niku lali cek gak nagih. Terus dikei ijazah karo kiai. Gampang iku. Wacakno ayat kursi. Ping pinten Yai? Ping 100 gak atek ambekan. Aduh matek Yai. Ndak ngono. Wacakno ayat kursi ping 7, tapi engko lek pas mandalladzi yashfa'u indahu iku wacan sing dawa bayangno wong sing mbok utangi. Mandalladzi yashfa'u indahu bayangno wonge. Terus illa biiznih ya'lamu ma baina aydihim sak teruse. Wonge gak kira nagih. Nah, iku metenteng ketoke utange akeh iku. Kate dipraktekno iku. Kate lapo? Kate lapo? Benakno lampu ta? Aja atik diunek, aja atik dikakno lampune, tak goling temen kok. Gak atik dikakno lampune, wis loro iki lho wis cukup. Blereng wis anaku. Wis aja nyawang wong iku, nyawang aku. Halo. Ngapunten panitia wonten lakban mboten panitia?
Telu, aku njaluk lakban telu. Gawe bungkem cangkeme wong iku. Telu wae, telu. Tanu, sulasi. Telu iki lho, pokoke telu iki. Lakban wonten. Lah aku dikon ngepek bojo wong model ngene. Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Saudi. Allahumma sholli ala Muhammad. Biyen masyarakat urusan apa ya mara kiai? Bojo cerewet ya mara kiai. Yai bojo kula cerewet yai. Ya niku lho pas pengajian longgo